Nah, sono. Pinggir ke. Iki gak ngono re. Iki. Nah, iki tunggah ki ngene langsung ditali wae iki. Kunci 22 pula iki sing iki. Kunci 22. Enek kunci 22. Ini atus ora ta mau ketek kau aja enggak video call pam wingi gase iseng greng dhewe lah udah satu-satunya simpul kuncinya berangkat nah motor rusak terus kayak mau bubang wis ini kok woi foto wemet mandi mandi junub ngapa lu kerja iki. Dah kami ngejar lu ko. Ada kayu. Mai tu kan. Hai, di mana mar? Hah? Karet. Gua apa? Ada kayu tak? Di pang tak? Hari ini alan-alan yo. Jam 5:30 ya gila kan rusak pula motor kecil enek wae motor iki ini gasnya kayak ngapa apa motor urip malah di anu kasih noh iya gini kalian buka aku ngarep cantik mana motormu. Jerone. Goblok. Ngelang. Durcokun lo. Jika kilo kan bapak kini kilo pergi. Jero wes bapak tan biru. Pahang mar, mau makai mar. Mas no, pinggir ke. Iki gak ngono re. Iki, nah iki tunggah kene langsung ditali wae iki. Tali udah kene karo kono kan munggah kuwine, ah rantene kuwi. Nah. Ini iki anak mak rakon. Or.
Nah, tadi sing kuwi sing kenceng. Pikir. Tapi kita nyoko. Dorong no, dorong maju. Kudu niki ning kene. Nah, tarik sing kuat sing isor ri sing ditarik anu. Dipunter-punter terus baru narik. Punter narik ngono akhire kok mepet ini nang anu kayu besi anu. Iki anu. Sekali wae ono kene iki kok. Ah, ngono. Kok kene rene lho. Rangku kayak sing kuat di. Kena jos. Ale. Ada replek. Ada replek. Panas lu tinggal ngelus panas yo. Yo ngelus ngene yo wani. Sontek ing lah. Nah, sombong ini gampang. Aduh tawon pula. Mas. Gak usah dipulang, Riz. Engko kowe jleding malahan. Eleh gayau ora ganggu ya diketoki. Silit nanti. Gue nek motot pak tendang muga pas tendang muga rayan satu